Semar, Dek. Nggih, nimbali kula besut. Gusti, ayo gagi derekno aku Kakang Semar. Oh, boten ngoten dika kersa tindak pundi. Kula derekaken kalian besut niki. Aku sumedya ndur upaya tambaning kelurahan Klampis iki. Aku diutus karo Enyang Begawan Abiyada ngupaya tambaning kelurahan Klampis ireng Kakang Semar. Nggih. Lah dika kula derekaken kalian besut mriki iya Kakang Semar. Yen kaya mengkono ayu ngupaya tambaning kelurahan Klampis ireng. Nggih, Sut. Napa Pakde? Ayo diderekno Gustimu Angka Wijaya ngupaya tambaning kelurahane. Nggih, Pakde. Iya yen kaya mengkono ayu Kakang Semar. Boten anjrosaken Angka Wijaya ingkang sumedya ngupaya tambaning kelurahan Karang Tumarintis gantos ingkang pinuwus anjrosaken wonten Depok Pertapan Wukir Pinihan. Sinten ingkang renggani wonten Depok Pertapan Wukir Pinihan. Ana Prajeka Suradanawa rambatan kayu pawaka sudi paring nama gancang paring jolo ingkang ngrenggani wonten Depok Pertapan Wukir Pinihan. Ana Prajeka Suradanawa rambatan kayu pawaka sudi paring nama gancang paring jolo ingkang ngrenggani wonten Depok Pertapan Wukir Pinihan peparab Sumang Pandhita Resi Begawan Buddha Wiracana Asmana. Buddha Wiracana menawi Cinandra candrané sang ibu ala sanget. Decol sirahe lempot embun-embunan nulung bathuke nuding wijine
batik sikile. Nanging awane sang wiji ampun dipun maksudaken ingkang sanes. Lempot embun-bunane ora mertandakno Meriani kamulyane wong liya. Bathuk nunung jembar nalare. Kasowanen kelawan ingkang putra sekabat Kapisrana. Kapisrana ngetro dawuh Kanjeng Rama. Nimbali kula pun Kapisrana. Ayo omong-omongan saja kok beda karo padatan kang wis lakon Kapisrana. Sewu kapundhe Kanjeng Rama. Kapisrana nimbali kula pun sekabat Kapisrana aturaken sungkem bekti kula mugia kunjuk dumawah wonten ngarsa dalem Kanjeng Rama Begawan Buddha Wiracana. Lho waduh iya tangge Ola wali anggonira ngaturna sungkem bektimu menyang pun bapa. Iya nggih Kapisrana. Tak trima kanthi bungaing pamikir tak trima kanthi legawane panggalih mangkono. Pangestawaku enggal ditampanana Kapisrana. Sewu kapundhe. Kula tramiasta kula kekalih mugi dados jimat kula gesang wonten alam bebrayan mriki Kanjeng Rama. Tak sawang-sawang pirang-pirang dina iki anggonmu nggubel ana percobaan dempok pertapan ukir pidian kene iki ana apa Kapisrana? Inggih Kanjeng Rama. Menika kula matur napa panjenengan boten duka Kanjeng Rama. Lho lalapo. Waton temen anggonira matur para tamtu pun bapa iki ora bakal duka. Nggih, matura ana apa Kapisrana? Ngaten lho Kanjeng Rama. Napa kula benjang niku saged dados pendhita kados panjenenganaken. Lho lalapo ka iso. Waton temen anggonmu nenuwun nang sing gawe urip. Para tamtu bakal kinabulan dadi kaya pun bapa kene.
Lah umpama sliramu iki gak dadi pendhita kaya pun bapa ngene, dadi ya sekabat sing prawira ngono ae apik, Ger. Apa sih sekabat sing prawira? Sekabat kang bisa nglawan watak budi kang asa. Dadi sekabat iku ora oleh duwe sifat piskil jahil sak penunggalane. Menawa sliramu dadi sekabat wis prawira baru sliramu bisa dadi kaya pun bapa ngene. Tapi srana nimbali kula pun kapisana Kanjeng Rama. Gamono iki rupane ana sing munggah menyang Dempok Pertapan Wukir Pidian kene. Duduk sembarangan wong nak iki nak. Ayo, sliramu mundur ana mburine pun bapa kene. Lah iki sing munggah menyang Dempok Pertapan Dempok Pertapan Wukir Pidian iki kaya Ratu Ndiwarawati Bathara Kresna. Pundi Si Rama? Nggih Kanjeng Rama. Ayo, sliramu mundur ana mburine pun bapa kene. Nggih Kanjeng Rama. Dadi asmamu umpama iki Dempok Pertapan iku Dempok Pertapan apa? Lho, waduh. Wong-wong iku ngarani jare aku iki Begawan Buddha Wirajana. Lah iki Dempok Pertapan Wukir Pidian. Lah sliramu iki sapa? Aku Ratu Ndiwarawati Bathara Kresna. Lho, wong ana Kresna lho kok bejungi. Ana Kresna lho kok nganggo malang kerik. Apa tumon Kresna nganggo malang kerik iku lho apa tumon? Ana Kresna nganggo malang kerik iku besok kalamun perang Bratayuda Jaya binangun. Tandinge Pandhawa karo Kurawa ana nggoning Tegal Kuru Kasetra. Iku ana Kresna malang kerik. Anggone malang kerik iku ngrumangsani bungah. Duwe putra mantu mati ana nggoning peryudan Angka Wijaya mati ana nggoning peryudan rinancap sekaing pusaka karo Sata Kurawa catur arang keranjang. Iku ana Kresna malang kerik. Anggone malang kerik Kresna ngrumangsani bungah duwe putra gugur ana ing peryudan dadi kusumane bangsa. Lah iki durung moyo-moyo
perang Bratayuda Jaya binangun kon petita-petiti. Aku ngerti. Kon iki dipek minta sraya karo Prabu Duryudana. Kongkon mateni Anoman, kongkon mateni Bagong. Mengko Bagong nek wis mati, Prabu Duryudana bisa nrimo tumurun ing wahyu katentreman. Iki lho, wakiling Bagong. Kon kok petita-petiti ana kene, kon gambalik nang ajal kamulyanmu tak geyepuki yo. Madyalah, ala tanpa rupa. Buddha Wiracana ngabari Kresna sekepenakmu Dewi ana kene pecating nyawang. Yo Permoni budya betari omong kondur merkayana.
Panjenengane sing mangemba rupa Sri Nalendra Bathara Kresna kok ratuning jip. Ana kayangan sasetra Gandamayit Nini Permoni Budya Betari Om wis kondur merkayangan. Lah iki ana mangun Dewangsa kok dadi buta sajeg jumblek ora tumon mangun Dewangsa iku dadi buta. Kapisrana sliramu manjing ana guwa garbaku kene. Sliramu manjing ana guwa garbaku kene. Ayo tindak nang Diwarawati. Lah iki kok Diwarawati digawe rusak karo mangun Dewangsa sing dadi buta sakmono gedene. Ayo manjing ana guwa garbaku kene. Dientasi karya mangun Dewangsa sing dadi buta. Nggih, sewu kapundi Kanjeng Rama. Kula sumedya nyawiji wonten guwa garba panjenengan Kanjeng Rama. Ya. Nyawiji ana guwa garbaku kene. Kapisrana. Atiku kono aja bali nang ajal kamulianmu nek gak matimu mergo Buddha Wiracana mangun. Wah, Buddha Wiracana njaluk tak lagrak iki dina lho ya pawon putra aku. Ah!
ingkang sampun dados buta anggening bubel dados sawiji Buddha Wiracana lawan mangundi wangsa ingkang dados Dranawa saharga sengga sami-sami jati kesisipan nulung sida urip nenta ambal umpami brengkesan ngaten ical bindinge mongkur godhongi wigar sejatine Buddha Wiracana wigar Batar Ratu Diwarawati Bathara Kresna kelawan Begawan Prabanyana mangundi wangsa ingkang dados Dranawa wigar Batar Sang Hyang Tunggal kelawan mangundi wangsa wis bali menyang gone kelurahan Klampis Ireng laku la Buddha Wiracana aku karo sliramu Anoman Kilodya inggih Gusti nimbali abdi dalem Prabanyana Sinuwun la iki mau aku buru mudhun saka Kahyangan Suralaya mundhut wahyu katentreman la iki kok wahyu ayo digawa nang gone kelurahan Klampis Ireng mari kula ayo digawa nang gone kraton Ngamarta ben Klampis Ireng mulya jati wuniman Kilodya inggih Sinuwun Yai Sinuwun Adi Sena Adi Rejuna Yai Nekula Yai Sadewa pun kakang sing teka sumedya anuruna wahyu katentreman Yai
Kahyangan Suralaya. Pundhut wahyu katentreman wahyu ning kraton Ngamarta. Tumurun wahyu mangke ugi kelurahan Karang Sumarijaya saged kaya jati ugi inggih kakek. Maning carita sedalu ingkang nastanan sedalu nantas lamang tumurun wahyu katentreman tumurun dhateng kraton Ngamarta. Para dewa dawaken bondo ingkang alung-alung saking swarga lumo semanten ugi ingkang kagungan kajat swarga desa benda tetep kedawan bondo ingkang wangi-wangi saking swarga lumo warga desa benda tetep kathah rejeki adoh wilaine tumuruning wahyu katentreman Ngamarta rinentang wahyu Toya Pertanda Andrawina Jana ana panutup tancep kayu wonten lebeting negari Ngamarta.